jayating praja miwah satriyaning negari. Dinten kadalampun dumateng para rawuh kakung Sumawana putri. Sumangga kawula nderekaken nganguraken raos syukur dumateng ngersanipun Gusti ingkang murben dumadi ingkang sampun paring kasaran kawilujungan dalah kasantosan dumateng kula lan panjenengan sami. Bilih ing wekdal punika dinten Ahad tanggal 7 Wersa Desember kita sedaya saged makampa wonten ing mriki kanthi kahanan sehat boten wonten alangan satunggal menapa lan saged mangestreni adicara siraman calon pinanganten putri inggih punika Diah Ayu Ana putranipun Bapak Sehat Dalan Ibu Laisa. Katur dumateng Bapak Dalah Ibu Kinasih lenggah ing gambar ingkang sampun ketata kanthi laksana. Bapak lenggah ing sekiwa tengah penganten. Saderengipun dinamis ing Indiari nimas calon manten putri ing ngersanipun Bapak Dalah Ibu Kinasih nyuwun ugi pangestu dalah nyuwun agenging pangsami mring ingkang rama miwah Ibu Kinasih. Awit calon manten badhe lumebat ing budaya enggal. Tatkala sinembah pebandane setia sinendel mayang batine. Trenyuh jroning merdaya, trenyuhing nala ingkang geten sinandhan. Satembah Rama dalah Ibu Kuwawa tumesting waspa, luh tumestis dinampi kanthi lumpahing asta ping sang putri. Minangka pratandha tumuruning nugraha bilih ingkang Rama dalah Ibu ingkang sampun paring iti palilah miwah pangestu dumateng sang putri ngenira arsa dawuh para Rama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak lan Ibu ingkang kula hormati, sembah bektos kula mugi tansah kunjuk dhateng Bapak lan Ibu. Mugi-mugi Bapak lan Ibu tansah pikantun rahmat, hidayah lan kasarasan saking rasanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dinten menika kula badhe nindakaken acara siraman resik lahir batin. Pangabekti saha sembah susung kula katur dhateng Bapak lan Ibu. Kula tansah nyuwun pangestu panjenengan. Mugi-mugi angan kula gesang budayan tansah pinaringan anggenipun Allah Subhanahu wa taala. Kairin atur ageng panuwun awit sing katresnan saha sedaya sanunging gesang ingkang sakalengkung piduna tumrap rumajaning gesang kula. Mesti kemawon kathah dosa klepat kula langkung-langkung kula ingkang asli damel jiwa saha ribet pangalipun Bapak lan Ibu. Mugi Bapak lan Ibu kersa paring pangapunten. Sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Du anak dum cahayu Bapak lan Ibu ora bisa menduga akeh sing dadi aturmu wis tak ngerteni maksude. Kabeh luputmu wis tak apura semono uga menawa Bapak lan Ibu ana maksude ya padha diapura. Jer kabeh sing wis ditindakake Bapak lan Ibu sing kok kanggo apik lan ora iku minangka tanda tresnane Bapak lan Ibu marang kowe. Muga-muga ing mengko sliramu iso bangun keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Tansah bekti marang wong tuwa saha enggal diparingi keturunan kang salih utawa salihah. Muga-muga Allah Subhanahu wa taala tansah paring rahmat lan hidayah serta ngujabahi kabeh sing dadi panyuwunan kita kabeh. Pangestu Bapak lan Ibu tansah menika ana saklakumu. Muga Allah Subhanahu wa taala peparing ridho lan panjenenganipun sakabehing sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna ngabekti ing pepadanane ingkang rama kakung dalah Ibu Kinasih. Sang putri calon temanten mring ingkang rama dalah Ibu lumampah tumuju sasana James Pasiraman.
Kamurian Rising Rahayu sampun lenggah ing sasana Jagas Pasiraman. Tumuni Bapak Ibu Suharso Racik Toyo Suci Perwito kang minangka sarana Jagas Pasiraman calon pininganten putri. Ingkang ringacik ingkang sepisan Bapak Munditoyo sinuntak ing Bokor. Salajengipun ugi toyo saking lempen tempuran waring saking dalem. Saking lempen tempuran miwah toyo saking dalem riki sampun manunggal dadi sawiji. Mugi risang rayu samangke kasawaban saking wibayaning dalem serta saged manjing adu-adu waring ing lempen tempuran. Ingkang salajengipun Bapak Sayang kebantu Ibu Raisa manunggalaken sekar Sri Taman nyawiji kalian toyo lan klopok. Sri ateges ratu, taman nenggih gumelaring puspa, Sri Taman ateges retoning sekar wujude mawar, melati, kandil, miwah, kenongo. Pralampita apa kang binawar saking kedaling lanti para rada sageda tansah kumantil-kantil ing perdaya. Kumena kenang ing tunging nala amrih arum gangganipun sekar Sri Taman den sedya reh gangsanipun rising calon pinanganten saged angambar arum gandane kedya gandane sekar Sri Taman. Amrih samekta miwah gangsar samudayanipun kepareng kula aturi uninga bilih ingkang badhe paring Jamas Pasiraman samangke inggih menika para pepunden, para pinesepuh pitu cacahipun pinilih gunggung pitu amrih risang calon pinganten putri tansah pikantuk pitulungan pinasih ing sasama cineket mring Gusti. Ingkang kawiwitan paring Jamas Pasiraman nun inggih Bapak Sayang kanthi kebak ing pangati-ati sarwa sarwi binarung donga suci lumebering toya waradu saraning sarira risang rahayu. Ancis kedya siniraman tirta sawindu mahanani ajeng tentrem sajroning kala. Ing kaping kalihipun kasuwun Ibu Raisa kinasih paring pangestu sesuk age-age marepgi ingkang putri kebak ing sutresna jinamas ing warih risang calon pinganten putri Waraden ing sarira saking utuking rikma dumugi samparaning rahayu. Keparenga kula aturi bilih ingkang badhe paring Jamas Pasiraman salajengipun inggih menika para pepunden, para pinesepuh pitu cacahipun menika keparenga nun inggih Bapak Nanang Bapak Sandi,
Suro. Bapak Kinori. Ibu Ana. Ibu Aska. Ibu Nurma. Itu payungnya lo. Jadi kan gosong dia lainnya. Jangkau pitu cacahe para pepundhen paring jaman pasiraman. Mugi-mugi suci lahir lan batine Risa Rahayu satemah mantep mantep agenipun calon pinanganten. Ing dinten benjang badhe nglampahi upacara suci serta sakral agung inggih punika adicara palakrama. Mawantu-wantu Bapak Sayan ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa kepindahan. Muga Gusti Kang Maha Mirah ingkang badhe males luhuring anak budi panjenengan sedaya. Amin amin ya robbal alamin. Niat ingsun ora mecah kendi nanging mecah pamore anakku. Salajengipun Bapak Sayan paring toya secuci ingkang Injil saking telengih kanthi pratala. Kendi wis ngarani wedyah, pratala ateges lemah. Ilining toya boten pedhot mratandhani sempulur ing karahayan, sempulur agenipun kangengan kersa. Sempulur ing sandang bogang donya brana. Kanthi sesucin menika mugi-mugi Risang Rahayu anggenipun badhe ngayahi wajib kalis ing bodho rencana, kalis ing sambikala hemung rahayu kang bakal tinemu. Apa yang
sepulur ing sandang bogar donya brana. Kanthi sesucin menika mugi-mugi Trisang Rahayu anggenipun badhe ngayahi wajib kalis ing bodho rencana kalis ing sambikala hambung rahayu kang bakal inemu. Pun nun inggih Bapak Sayan Arso mangkas rikmane ingkang putri. Pangkasan rikma winadah ing mok tinampi dening ingkang ibu. Mugi Trisang Rahayu yang bandani kekundangipun ingkang Rama miwah ibu kadadina sasmita pangkas rikma nun inggih wiwit samenika Trisang Rahayu samekta dawa paringa kalampun sampun kulawarga mangkun gesang tambayatan kaliyan ingkang garwa. Wonten ing pundi dumununging papan ingkang kangge dadanipun rikma? Pundi dununging papan minangka dadanipun rikma wonten ing palaratan triwaraning gapura ingkang sisih kiwa. Pepisahan magetan sawanci-wanci saged nuwuhaken raos kapang ing Werkaya nalika raos kapang deten bisa sinayudan ingkang bapak miwah ibu cekap priksani papan ingkang kangge nanem rikmane calon penganten. Mas raos kapang saged ical wisna amane mung rasa suka lan bapa ring uripe putrine. Rama kakung tumindak bopong pungkasan ingkang paring sasmita hambuk bilih ing dinten menika Rama kakung saged bopong putranipun ingkang pungkasan. Sampun miyas saking panti Ibu Raisa nyindit wakul minangka wadahaning arta asiling sasi dawa. Ingkang kurwa nenggih Bapak Sayan ngasta songsong utawi payung. Ugi dados pradoyo Ibu Raisa jumpa diiring sesami. Satemene saka wong murah ing sasana bakal pinaringan murah ing Gusti kang Maha Kuwasa. Kang Wus saweko paring pepayung mring Kang Garwa ateges dadi wong tinitih kakung kedah bisa paring pengayongan mring ingkang Garwa amrih ingkang tinitah wadon anyem tentrem kalis saking was sumelang rame anengira antri samya ngudhawet Sedya pratandha kalamun ing dinten bejing. Rawuhipun para tamu antri dalitir kedya kang samya mundhut dawet. Sarwa-sarwi mirah angenira Ibu Raisa sate dawet.
duwete ayu manis ing rasa mila samya suka pari suka ingkang samya antri badhe mundhut dawet mila boten wonten ingkang kuciwa ing rasa samya suka ing nala kejawi punika sedian dawet ugi dados pradana bilih Ibu Raisa suka dening ring sesaman satemene sapa wonge murah ring sasana bakal pinaringan murah ring Gusti Kang Maha Kuwasa. Ibu tumindak gandengan dhateng adicara potong dukung ingkang paring sasmita bilih menika Bapak Dalas Ibu saged mbokong putranipun ingkang pungkasan. Paripurna Bapak Dalas Ibu Metak Rikma ingkang putri daya-daya tumuju wonten pundi tumuning papan angkos tumpeng. Nalika sawana Bapak Dalas Ibu sampun sami ing tumpeng sarwa-sarwi kebak ing pangati-ati Bapak sayang mangkas tumpeng tumuli keparingaken dumateng garwa nenggih Ibu Raisa sampun katampi pucuking tumpeng. Pangkasaning tumpeng minangka sarana bulan pungkasan. Bratandani kalapun Bapak saha Ibu paring wasiat dumateng ingkang putri supados tansah sekti mring pangeran. Dinten supen mring jetaning panambah tansah mudi dawuhipun Gusti serta nyingkiri ing pepacupipun. Apa ingkang saged kula aturaken wonten adicara siraman menika. Boten kesupen kula ing mriki minangka sesuluhipun ingkang kamiku gati. Ngambali atur sugeng rawuh sinartan atur agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan rahaning panjenengan para tamu sampun minangkani pamunduhipun Bapak Sayan Dalah Ibu Raisa. Para rawuh, para lenggah, dening kula nindakaken urut recanipun adicara mila purwa dumugi paripurna tartamtu kathah kekaringanipun ugi kekilafan kula. Mila menika kula namung nyendhong lumuturing sih samudra. Pangkasama dumateng ingkang nami kugati ugi panjenengan sedaya labet budi jaya kula manungsa matur nuwun. Pungkasanipun adicara katutup kanthi waosan andalah sareng-sareng. Alhamdulillah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.